Iki harus dipadosi serate. Iku mateng kali mungkin. Burung wangi tunggu. Guys. Bismillah. Iya, guys. Woi, Ibu, tak kan ono sing iki. iya nak kali, Pak. Busuk Busuk iki bisa. nih. Wah, Sangel. nek diselamet nih sing iki. Mas Pak, ini ya Pak. Sing iki. Tak diselamet nih. Yo kan Pak pinter iki kon milih Iya, sing dibuka sing apik. Heeh. Enggak lagi. Mbak. Padha ae cah yo. Balekne yo. Wah, podo. Pak, Nyah Lho, Pak. Pak. Yo, Bosok sok, lah Pak. milih. Kok kloek sing Lah apik. bosok sepape kok ibaratnya kan jajan ini. iki bosok. Jajan bosok Bu. Sik nih Ibu ya. Tok blondot bisa. Sembosok kabeh kuwi koyo Emang kadek lebih dibareng. Rasanya enggak enak. Wis kecut. Sumpah. Sumpah. yo. Sakno. Sungguh. Aku dilelet deh. Kecut kecut bisa. Piye lho, Pak? Apa milih Pak Yakin? Mboten bisa dianu. Ngeten mawon. Nggih. Emang dibalik iso ora usah males. Lah sih. Aku malu balik ning ngono Masih enggak iki ya, mau. Lah iya terus lho. telu kok. Koyo ini lho. Enggak mau wes gini. Gini. Wis enak ora iki? Udah juga direplak lah ngono iki. Nena. Ya ada. Isik lagi sing iki. Lagi, guys. Iki buat kecut iki. Oh, iki jadiane kayak iya. Jadiane iya. Hah? Ojo bangga kok pangan cah. Oke nak. Ini belum jalan. Iya lah. Lara tengmu kok. Bosok, guys. Oh teko. Busuk. Ini yang ini masih bisa dibuka. Sik tak buka iki an. Ini ada Tommy sama kan enggak ada apa Tommy. Diamat-amati iki. Ngono enak. Anjir banget. Cek no. Kayak opo cah. Udah. Ini sik barang ini iki. Ora apa disut ning Pak Jakura. Etok. Saya enak sih, sing iki sing ndak enak Pak sing kayak gini loh. Iki fermentasi kayak. Hah? Demong ya. Seng. Saya tutup ya, Pak ya. Oke. Duren pertama. Duren pertama Sok. Sung. Setelah itu. jeda.